rumah anak ojo dipepet-pepet no, ojo didempet-dempet no, garai ku gampang ngono masalah. Wong perintah ini, zawiru wala tujawiru, sambang sinambang, ojo pepet-pepetan, ambek dulur nang omahe dempet-dempetan, iku gampang gegeran. Ambek dulur nang omahe dempet-dempetan, iku gampang gegeran. Saman titeni lho. Roto-roto masalah gede sing dihadapi menungso iki duduk karo wong liya, tapi karo dulure. Lapo kok ana masalah ambek dulur? Ya mergo pepet-pepetan niku. Ya apa? Wong titik-titik perasaan, titik-titik perasaan. Kadang dulur omahe sebelah dehem lho. Perasaan. Iya, mari oleh arisan, dehem-dehem. Mari oleh arisan gak kecer, dehem-dehem, pritil-intil-intilmu kon kok. Dulure teko pasar, nutup kulkas nang kebanteren, brak. Ngono ku iso perasaan. Teko pasar oleh anggur ponakane gak dikeki, yo dulur meleki ngono. Bener nek entute gak oleh metu. Iku bokonge dilas wong iku. Padahal anak idekne apa nak aku dia apa-apa ya tak kei. Idekne duwe ngono anakku yo gak dikeki, kok cek mentoloe lho. Mergo pepet-pepetan. Makane bener sing apik iku yo rada adoh nggih nomah. Sambang sinambang. Wong dulur iku lek adoh mambu wangi, lek cidek mambu. Saman ngomong tai kok fasih ngono. Anjane yo dulur iku lek adoh mambu wangi, lek cidek mambu tai, lek adoh ngangeni, lek cidek nyebeli, lek adoh diteleponi, lek cidek dicelatoni. Iku dulur koyo bal lho bal, dulur iku koyo bal. Adoh digodak sak kene. Dulur iki koyo bal. Nanti bangane mau tamati mike. Heh, bal, bal kok ado, diuber, digodak, bareng cidek diapakno? Saduk. Dulur yang ngono, lek ado dicideki, bareng cidek disaduki. Bal-bal, bal nang gembes, ya disebul, gak mentolo rek bal gembes. Duwe dulur kok gembes. Gak mentolo disebul, tapi bareng wis pelentu. Saduk meneh yo ngono iku. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والصلاة والسلام على نبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد المجتبى والمقتفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفا أما بعد جناب الكرماء para alim bapak kiai ibu nyai para sesepuh engkang kita takzimi, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya, tokoh-tokoh masyarakat, para tamu undangan engkang kita hormati, konco-konco panitia, sahabat-sahabat Banser luar biasa, Banser Pasuruan keren, Banser Pasuruan hebat. Bapak dan Ibu, dulur-dulur kula sedaya jamaah, kanthi hormat haulipun Allah yarham Mbah Buyut Sapuangin, ugi para sesepuh dusun Betiting, desa Biting, jenenge Tingtingan, Betiting Gunting, tekan ayu Tingting. Muga-muga kula njenengan pikantuk manfaat lan barokah. Monggo ngaji dalu niki kita awali kanthi sareng-sareng mau suratul Fatihah. Kita hadiahaken dateng Allah yarham Mbah Buyut Sapuangin lan sedaya sesepuh. Muga-muga kekhilafan kesalahan dipun ngapura dening Gusti Allah. Kesaenan amal bakti ibadahipun dipun tampi Gusti Allah. Muga-muga dipun tepihaken saking azab kubur,
dipun bebasaken saking azab neraka, dipun golongaken minangka dados ahli swarga. Lan saged berkahi dhateng kula panjenengan sedaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah, nambahi keteranganipun bunyai kala wau kula matur 15 menit. Kanjeng Nabi pesen dateng kula sampeyan, faktiru zikroha zimilladzat. Kula sampeyan iki supaya iso dadi wong sing apik, bener, selamat, mulia, bahagia donya akhirat. Dipesen Kanjeng Nabi dikongkon sing akeh eling perkara sing iso mutus macem-macem kelezatan. Apa iku? Kematian. Dikongkon eling mati ya. Eling mati sing iso ndadekno apik, bahagia, selamat donya akhirat iku gak sekedar eling lek awake kate mati. Lek mek sekedar eling awake kate mati, iku kadang-kadang gak ngefek. Akeh wong sing eling awake kate mati, tapi yang sik pancet elek, pancet nakal. Contoh, bakul maisane eling lek kate mati. Wong sing didol alat kematian. Tapi ono kok bakul maisan iku yo gak salat. Bakul kain kafan bareng iku yo weling mati. Wong sing didol buntele mayit. Tapi kadang-kadang yo sik nakal, sik mendem. Aku tau weruh dhewe. Ono wong mati wulan Ramadan, dikubur awan-awan. Liyane yo poso kabeh. Lho sing ngeduk kuburan iku iso rokokan kebal kebul. Lo ngeduk kuburan nih lo nang sak mentolo nakal, malah ono wong gendaan nih nang kuburan. Jireng gelek nggon sing sepi. Iku wongin dongsong ndok kono iku. Mangkane lek mek sekedar eling awake kate mati, iku gak patek ono manfaate. Lek eling mati sing gedhe manfaate, iso ndadekno awak api bener, selamat, bahagia, mulya donya akhirat, iku siap-siap ngadepi mati. Saman pun persiapan ta dereng? Ya apa wong betenge? Kok dereng ya? Anjene wong iki koyok-koyok anti karo mati. Malah ana sing nganggep mati ku elek. Koyok-koyok mati ku elek. Mangkane rata-rata wong betiting, wong gunting do wedi mati. Ana wong kok gak wedi mati, aku kok gak wedi to nang mati. Iku mesti duwe masalah gedhe. Ana sing nganggep mati ku elek. Sampai ana omongan, jare tanggamu pinggir rumah iku mati. Iya, ancane gak kena dituturi. Aku wis ngelingno balak-balik gak dindel ya mati. Kaya-kaya mati ku kanggo wong sing gak kenek dituturi. Lah para rasul, para nabi do sedo. Mosok iki kaya gak kenek dituturi. Para wali, kiai-kiai ya sedo. Mosok iku mergo ndablek. Dulurmu jare mati, iya iku kualat aku. Kaya-kaya mati ku kanggo wong kualat. Padahal Kanjeng Nabi dawuh, al mautu tuhfatul mukmin. Mati ku hidangane wong mukmin. Mati ku jajane wong mukmin. Wong mukmin mati ku marani berkat. Seweneng. Ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Donya iki nggone amal. Akhirat iku nggone bayaran. Dadi wong mukmin mati iku marani bayaran. Ya suweneng tanggal 6. Kok elek ya apa? Ana maneh al mautu tamamun ni'mah. Mati iku sampurnane kenikmatan.
Mergo mati ku dalan liqa arabbih, ketemu karo Gusti Allah. Saweneng. Mulane kula sampean sedina suwengi dikongkon salat ping 5. Sehari 5 kali, Bro. Ojo dirubah dadi 5 hari sekali. Salate diropel-ropel. Usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isyai qiraatan lillahi ta'ala. Lapo kula sampean dikongkon salat sedina suwengi ping 5 iku diajak omong-omongan karo Gusti Allah. Salat iku omong-omongan ambek Gusti Allah. Makane sampean lek maca Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu ya Allah aku menyembah. Mu berarti nduk ngarepe, omong-omongan. Lek gak nduk ngarepe nya. Loh, kayak ngene lho. Aku cinta padamu. Love you. Love you. Lapo aku ngomong aku cinta padamu? Soale dirimu di hadapanku. Alah iki kok bayangno kabeh iki kok. Iki contoh ya sae. Engko ana sing seneng banget. Sampeyan barokah, aku musibah. Maaf ya, kita enggak level. Lek ngomongmu berarti ndok ngarepe. Lah nek gak ndok ngarepe, aku cinta padanya. Lah zaman salat iku iyyaka, hanya kepadamu ya Allah. Adep-adepan nambek Gusti Allah. Omong-omongan nambek Gusti Allah. Lapo kok sewering dijak omong-omongan nambek Gusti Allah. Sampai dikongkon nambahi sholat-sholat sunnah. Kulo sampean iki cek nang kenal nang Gusti Allah. Lek wis kenal, engko seneng. Lek wis seneng, kangen. Lek wis kangen, kepingin ketemu. Gak ono obat kangen liyane ketemu. Mangkane wong mukmin niku urip ambek mati padha ae. Padha-padha ketemu Gusti. Urip didampingi Allah, mati ketemu karo Gusti Allah. Mangkane wong iku lek iman temen, urip ya seneng, mati tambah seneng. Kok ngaget ngono menenge koyo wedi ngono modele. Mergo mati ku ketemu sing dikangeni, ketemu sing disenengi ya iku Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku lek matine apik. Ya donga dinongo muga-muga kuwabe iki husnul khotimah. Uang iku lek matine api, seneng ketemu kekasih. Mangkane ketara saking senenge iku terpancar di wajahnya. Lek wedok yo mundak ayu, lek lanang yo mundak ganteng, nang ketok bersih. Ana to wong uripe biasa, mati ketok tambah wayu, nang lambene mengsem, batuke kemringet. Iku tandane wong mati api. Ya mutul mukmin bi'airatil jabin. Wong mukmin niku lek mati bathuke kemringet, lambene mengsem, mergo seneng, ketok tambah ayu, ketok tambah ganteng. Saking senenge. Ana to wong mati ketok muelek. Ana muwetot-metot nyuwaprut-nyaprut model koyo gak patek setuju dipateni. Mergo susah. Ngono lho. Lho lek matine apik langsung disambut karo Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati. Wong apik, wong betiteng, wong gunting sing apik-apik, sing apik lho ya. Kene. Nang balik nang pangeranmu kene. Ya aku iki pangeranmu, ngono jare Gusti Allah.
Fadkhuli fi ibadi. Kene. Nang ngumpul karo kawula-kawulaku. Ngelompok karo wong sing api-api. Sopo ibadiku? Minan nabiyina wassiddiqina wassyuhada'i wassolihin. Dikelompok no wong api-api. Lek ning donya iki wong api ambek wong elek sik campur, diulet sik. Kaya sing teko nduk kene iki ya ana sing apik ana sing elek. Ngene apa nggih? Umpama diitung temen ngono sing apik karo sing elek luwe akeh sing elek. Alhamdulillah ngaku. Sik diulet sik nduk donya iki. Kok wong sakmene akeh. Sak lingkungan sampean iki lho ya ana sing apik ana sing elek. Ana sing ngomong sak omongi nyenengno, tapi ana sing ngomong sak omongi gatel ati ana. Ana to wong kadang lek ngomongi gatel ati. Ketoke titik tapi celekit. Enten mboten? Enten, lha iku wong njawab dhewe iku. Kok sak lingkungan. Sak keluarga, tunggal bapak, tunggal ibu, dulur kandung, iku luwateke gak padha. Ana sing sabar, ana sing ngamukan, ana sing meneng, ana sing cerewet. Lha iku kudung ireng ambek kudung coklat ya sak dulure sih. Ana sitoke meneng, sitoke lambene lecek. Lek nang alam kubur iku wis dipisah. Wong apik ngumpul padha apike manggone nang raudhatun min riyadil jannah, ten taman-taman swarga. Seweneng. Sak bojone nang mati karo padha apike manggone taman swarga karo ya seweneng kumpul ning kono, guyon godhag-godhakan golong-golong kaya film India ngono. Seweneng. Lah nek sing elek-elek iku didekek nang hufratun min hufarin nar, ten gene jurang-jurang neraka. Dereng dilebokno neraka temen, tapi wis didekek nduk got-gote neraka. Dadi mene nang akhirat kari nyutiki ngene. Wong sing elek-elek, gak iso kumpul mangkane diarani alam barzakh. Barzakh itu artine pemisah. Misah wong apik ambek wong elek. Misah donya ambek kono. Ya kono. Lho, sampean gak kepengin jalan-jalan merono? Sampean kate nang beteting terus. Ya mblenger wong beteting nontok sampean. Gantian rek, gantian putumu meneh. Sampean yo ngalenggon. Wong iki dipindah. Ayo cek rodok pengalaman. Mosok nang beteting terus. Yo pindah rek. Mbae sampean wis ndok kono kok. Gak usah cerita akeh-akeh kapan-kapan yo mrono kabeh kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ngono, mangkane muga-muga sak bojone padha apike. Cek padha-padha manggon ning taman swarga. Soale kok lek sijine apik, sijine elek, pisah gak iso kumpul. Umpamane yo sing lanang apik sing wedok elek. Yo sing lanang ning taman swarga, sing wedok ning jurang neraka. Utawa sebalike, sing wedok elek, sing lanang apik. Iki engko sing lanang ning taman meneng sik ta lah. Sing lanang yo ning taman swarga, sing wedok ning jurang neraka, ngono. Wis kadung. Lah kula sampean iki matine cek apik gampang resepe. Apa resepnya supaya mati kita dalam keadaan baik? Resepnya hidup ini kulinakanlah melakukan kebaikan. Loh, kulinakno bahasa Indonesia ne. Biasakan niku biasakno. Wong kulinakno kok. Lek biasakno biasakan. Nek kulinakno. Lah iya kok diguyu. Gak kabeh basa Jawa kenek dibahasakno Indonesia. Ayo, menek bahasa Indonesiane memanjat. Oke, tapi lek menek celingkrik-celingkrik, ayo. Ya apa bahasa Indonesiane? Mosok memanjat bercelingkrik-celingkrik. Ngoyo bahasa Indonesiane kenceng. Lah nek ngoyo hanyang-hanyangen. Kenceng makcrut-makcrut ngono. Urip iki kulinakno nglakoni apik, matine mesti apik. Guyu.
Urip kok kulino nglakoni elek, matine mesti elek. Lho kok wani mestekno? Kanjeng Nabi kok sing dawuh. Aku lamek nirokno. Yamutun nasu ala ma'asyu. Uang iku mene matine tergantung kulinane nalika urip nang donya. Mugit mau suweneng padahal ketok geger kutok ini suweneng. Si ketok geger kuwi. Lah ngono ketok. Metala banser ojo didangdangi ta. Iku tonton. Ketok geger kutok lho. Senenge ngono ndaniyo ketok. Wajah kok. Tak antem lho. Pikirane yo. Sorry ya, habis kamu tempat duduknya di situ sih, kan nggak mungkin aku noleh terus ke belakang, salah sendiri ngapain kamu di situ? Uang itu matine tergantung kulinane nalika urip, urip kulinane api, matine mati api, urip kulinane elek, matine mati elek, iki otomatis kok, saiki ning donya iki kaya gambaran. Ya, sing mecotot teko lambemu. Ya lambeku barang. Iki yo kari kulinane. Wong nang kulino nyebut, kulino zikir, kaget sak kaget nyebut. Melaku nang kesandung cetet innalillah. Astagfirullah. Ya Allah, anjane kulino. Iki refleks gak kena disetting. Wong kulino nyebut yo enak-enak melaku kesandung cetet ya Allah astagfirullah innalillah. Lek gak kulino gak iso kesandung cetet gak innalillah gak astagfirullah gak ya Allah sing metu iki kewan-kewan sikil papat. Sampeyan wahing ahing apa sing diwaca? Alhamdulillah iku lek kulino. Lek gak kulino yo enggak malah guyu kok. Mergo gak kulino. Wae nek kaget sak kaget ngono nek kulino zikir ya metu zikire. Dor. No. Iki berarti gak kulino zikir. No. Wong nek kulino zikir ngono iku subhanallah, ya Allah, innalillah. Lha iki mok ha ngono. Awas kon. Saman lek atik roh metu teko jasad, iku kaget lho ya. Kau kaget, lek atik kulino zikir, roh metu kaget, tek Allah. Lek nek sampean bahaya, menir rohmu metu. Ngono. Oh, berarti sik gurung kulino zikir. Loh. Ana wong loro ya. Loro, penyakite padha, persis. Ya tolong sahabat agak geser dikit. Okay, love you, I love you. Alah moh tuwek melu-melu ngene. Ono wong loro, loro, penyakite padha, persis. Iku gayae tepak loro iku gak padha. Sing siji kulino zikir, sijine gak kulino zikir. Engko tepak loro lak gak padha gayae. Sing kulino zikir yo kemulan ambek ngeder-ngeder metu zikire. Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Kulino zikir yang ngeder-ngeder. Oh, ya Allah. Ya Allah, disambangi tanggane. Mbak, dongakno aku, Mbak. Ya Allah. Ya Allah. Qur'anku garing, Mbak. Ngombe, Mbak. Oh, gak ono anget-angetane ya. Adem-adem ngene iki. Wayahe ngombe sing anget-anget se. Apa ngene iki nduk toko akeh ngene. Allah. Allah.
wedang rek wedang iki lek keluargane cerdas ya langsung digaekno. Gak digaekno berarti yo ndablek. Mergo kulino zikir. Dadi lara ya Allah ngono. Sijine gak kulino zikir. Lara yo selimutan ing grogoh tok gak metu zikire mek. Kaya wedhus kuyuan ngono. Anjene gak kulino. Wis ayo urip iki kulinano nglakoni apik. Sak isoe. Lek gak iso disak-isakno. Heh. Sing gampang-gampang ae dilakoni. Sing angel-angel tinggalen. Angel kok. Allah gak maksa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Lek sama niso garapen, lek gak iso yo tinggalen. Urip nang donya iki koyo arek sekolah garap ujian. Saman biyen nate sekolah. Kok gak dadi apa-apa? Berarti gak patek pinter sekolahmu. Arek sekolah, oh sing penting lulus yo ngono iku. Ate gak dilulusno gurune sakno. Kesuwen soalnya arek sekolah garap soal ujian iku biasanya ambek gurune lak diomongin ini anak-anak kerjakan yang mudah-mudah dulu soal yang sulit-sulit belakangan ngoten nggih. Oh iku bener iku gurune lapo kok dikongkon garap sing gampang-gampang bijine cek akeh nilaine cek akeh soalnya waktune ujian iku terbatas aja sampai garap soal sing wangel dipikir ae gak kegarap waktune entek sing gampang-gampang gak digarap gak oleh biji ayo garapan sing gampang-gampang ae sing angel-angel tinggalen sik ono soal gampang digarap ono soal maneh gampang garap ngisore kok angel tinggal wong angel dipikir tiwas jepluk yo gak iso wong angel ngisore gampang garap ngisore gampang garap ini sore angel, tinggal ini sore gampang, garap ini sore gampang, garap nah, ini sing gampang-gampang wis mari waktu ini aja ada baru mikir sing angel dipikir, iso, garap gak iso? Tinggal ngono lho, bijine lumayan kok akeh masih waktu ini wis entek soal sing gampang-gampang wis kegarap sing angel, anjane gak iso urip yang ngono. Urip nang donya iki waktune terbatas. Ayo digarap sing gampang-gampang, sampeyan cek oleh biji akeh. Sing angel-angel tinggalen, sampean aja petentengan mikir sing sampean kangelan. Sing sampean gak iso aja dipikir, jepluk gak kegarap sing gampang-gampang, malah gak oleh ganjaran. Pokoknya gampang garap, angel tinggalen. Iku wong cerdas iki. Salat angel ta gampang? Sopo sing kangelan salat ngajungo, pengin weruh aku. Angel nduk endi? Ung sholat ya lo, kari entul-entul, jendit-jendit, dulik-gulik, entut-entut. Engkau tangi cerekal nih, ya entul-entul, jendit-jendit, dulik-gulik, entut-entut. Waya salam ya gobek-gobek ngono to. Angelin do endinya ya. Mangka nele ono wong kok kangelan ngelakoni sholat, aku pengen weruh alasannya apa coba? Ayo coba, gampang. Yo gak abot, enteng. Gak iso ambek ngadek, longgo. Ambek longgo gak iso, turun miring, madep keblat. Gak iso, ambek melumah, isyarah. Sentak sentuk nggih sirah. Wis gak kuat nyangga sirah. Isyarah nggih mripat kedap kedip. Kedep wis gak iso lakokno nang jero ati. Lho, enake ngono. Engko nek nglakokno jero ati wis gak iso baru dijolno beras. Ya disolati tapi lak akeh tanggane ngeteri beras ah. Ngono lho. Enteng salat iku gampang lakonono. Ayo digarap. Gampang kok. Aja sing fardhu tok wong gampange. Sing sunah-sunah barang ayo digarap. Bijine cek akeh. Gampang ae kok salate. Ayo digarap. Ayo poso angel ta gampang. Gampang. Lho, abote nduk endi wong ngempet diluk ae. Mulai terbit fajar sampai surupe srengenge. Nek mari ngono ya wis bebas. Lho. Angele nduk endi wong kari ngempet tok ae lho.
ayo dilakoni, digarap cek oleh biji. Ojo sing Ramadan tok, ojo sing fardhu tok, ditambahi salat-salat sunnah koyo ngene iki wulan Rejab. Engko wayah Dzulhijjah engko yo tarwiyah Arafah, wayah Muharram yo tasua Asyura. Sak enggak Senin Kemis ayo digarap. Lek kabotan dibagi, bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Dadi apan dina Senin bapake nyenen, apan dina Kemis ibuke heeh ngemis. Cek oleh biji akeh. Halo. Ngaji angel ta gampang? Gampang, pokoknya ono pengajian berangkat, ono pengajian berangkat, ayo digarap, wong gampang ae. Ono pengajian garap. Budal, paham gak paham pokoknya ngaji. Pahammu yo gak wajib. Sing wajib ngaji. Sing wajib iku ngaji, gak wajib paham. Gak paham yo wis pokoknya ngaji. Waya wong guyu melu guyu. Engko lek wis mari takon sebelah. Apa sih sing diguyu mau lha ngono. Gak paham yo wis pokoknya ngaji. Engko suwe-suwe lah dipahamno ambek Gusti Allah. Ngono lho Bu. Gampang ayo digarap. Wiridan. Zikir wiridan angel ta gampang. Gampang kare ngobano lambing. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lho, enake. Ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Ayo digarap, gampang. Lek iso ambeknya kelih tasbih, makane wong biyen ku gak ninggal tasbih. Simbol tasbih. Masalahmu apa wae? Tatas kabeh. Tasbih, utangmu sak pira wae? Tuntas kabeh. Ayo. Problemmu apa wae? Tasbih, mentas kabeh. Wong tuwa ngarani tesbeh, uripmu mentes kabeh. Ngene tangan nyekel tasbeh otomatis muter wer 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 wer. Lambe refleks sulastri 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 wer wer wer. Sumiati sumiati wer sundari sundari. Wiridan gampang, ayo digarap sing gampang-gampang digarap. Maca Quran gampang, ayo digarap. Sak isone ngono. Haji gampang tangel. Angel, aja dipikir jeplok potonganmu gak gablek duwe ngono. Kok sadis? Lho, apa maning saiki? Sing waboti syarate ora duwe antri. Lho ya to, lek hajimu reguler, iku sementara iki antriane sek 40 tahun. Coba saiki misale yo, sampean umure 55. Mene daftar budalmu lho 40 tahun gas berarti umur 95 sik urip lah men. Lho umpama sik urip ya wis masyaallah wis gak rupa-rupa wis mlakumu wis seyek-seyek ngono. Angel sampean ganti duit aja dipikir nemen-nemen jeplok sampean. Tapi ikhtiar ngono ae wis umroh. Wong-wong yang akeh sing keliru. Dijak umroh ini alasannya, lah wong haji dorong kok umroh lho. Rumangsane umroh itu gak wajib. Umroh itu ya wajib, wajib seumur hidup sekali. Wih. Ya apa sih? Umroh itu ya wajib. Macam ada duit kok. Itu rada masuk akal, ngono lho. Wes, ayo ibadah digarap. Sak iso e. Lek gak iso di sak isakno. Engko suwe-suwe iso. Mangkane diarani menungso. Lek dimen-meno dumunung iso. Wong biyen ni ngono. Menungso. Lek dimen-meno dumunung iso. Ae dikulinakno. Ala bisa karena biasa. Witing tresno jalaran sangka kulina. Ku bahasa Inggrisnya waiting traction jalaran soko kulaisen. Oke, maaf bapak yang di belakang saya berdiri karena yang di depan ibu-ibu dan mbak-mbak. Lah perempuan itu kan lebih suka laki-laki yang kuat berdiri. Ayo ngelakoni apik
sak isoe. Lek gak iso diisa-isakno, engko suwe-suwe iso. Salat enak dilakoni. Gak khusuk yo wis, pokoke nang salat ae. Terus dikhusuk-khusukno. Engko suwe-suwe iso khusuk. Wong sing saiki salate iso khusuk, iku biyen kaitane yo gak khusuk, tapi dene salat terus. Nek gak khusuk, dikhusuk-khusukno. Anjene khusuk iku yo gak gampang, butuh proses, butuh latihan. Makane pokoke gak khusuk yo wis nang salat ae. Engko suwe-suwe khusuk sampean. Kaitane dikhusuk-khusukno. Pertama, oleh melungker tok apa-apa. Yo, Allah. Gorong oleh khusuke oleh melungkere. Oe nang kebiro alhamdulillah katsira. Mulai pikirane mlayang. Udan terus. Ana syarika lho tanduran bosok temen. Weh nanti penek maneh. Allah, iya kena butu. Iki nek gak panen bongko temen aku. Allahu akbar, bowoan sak pirang-pirang. Weh nang eling Gusti Allah maneh. Sami Allahu liman hamidah. Ulan iki wake wong duwe gawe. Allahu akbar, tangga sebelah bojone parno yo mana. Apan mlayang nanti penek, apan mlayang nanti penek, apan mlayang nanti penek. Engko suwe-suwe iso khusuk. Latihane ngono. Koyok sampean sik kae jare 35 menit pisan. Iya. Koyok sampean sedekah. Weh, nang sedekah. Weh nanti tok eno. Nanti tok eno wedange, nanti tok eno. Ha kene. Ayo cepetan. Iki lho mburiku iki lho. Pun, matur suwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedekah nang sedekah, gak ikhlas ya wis pokoke sedekah. Terus diikhlas-ikhlasno, engko suwe-suwe lak ikhlas. Ikhlas iku ya butuh proses. Saman kate sedekah nang ngenteni ikhlas, akeh gak sidoe. Mumpotong ngamu gak patek ikhlas ngono. Wis ngetokno dhuwit seret gak patek ikhlas. Balik. Mulane kula sering ngomong. Sedekah kanggone kula sampean niku ukurane sing penting gak ikhlase. Gak sak ikhlase gak, sak pantese. Ngono lho. Lek sak ikhlase, ya syukur ngetokno. Mbok pantes mbok gak pantes. Tapi akeh gak pantese wong betiting. Wong gelange kerompyong. Tangan tengen gelange pitu, tangan kiwa gelange pitu. Nyemplungi kotak amal plum 2000. Aja ate guyu kelakuanmu yo ngono iku kok. Pantes napa mboten ngoten niku? Lha iya, iku gara-gara apa? Sak ikhlase. Roh wong dirimu. Ana wong ngemis sing gak ngekeki malah dilokno. Padahal wis melas nyuwun sak welase. Lah mrene maneh. Ana wong ngamen sik tas ngunekno gitare greng prei. Sing bener iku sak pantese, gak sak ikhlase. Lek sak ikhlase iku syukur ngetokno. Mbok pantes mbok gak pantes, tapi akeh gak pantese. Tapi lek sak pantese disesuaikan dengan kemampuan. Lek wong sogeh ya pantese sak mono iko. Iko wong nduk kono kok. Lek wong sedengan ya sak mono iku. Lek nek wong melarat ya sak mene iki. Ngono lho. Mahalakam ru'un ya'rifu qadra nafsi. Wong iku gak bakal cilaka lek ngerti dedek pawakane. Lek ngerti kadar kemampuane. Iku sak pantese. Weruh ukurane. Aku sering gawe contoh, lek ukuran banyak yo ngendoko sing gedhe wong banyak. Lek nek emprit yo ndoke cilik-cilik gak apa-apa. Lek bebek ndoke yo sedengan. Iku lho. Ngono banyak ngendok sak emprit. Ini banyak gendeng.
Jadi sadu iwang banyak ngendok sampret oke yenteng. Empret dikongkon ngendok sandok banyak, dobol. Sampai omong-omongan ambek kancane. Lah ya apa dipaksa kon ngendok sandok banyak kaya ndondomi. Mari ngendok jahit, mari ngendok jahit. Akhirnya dia ini omong-omongan ambek kancane, sampean jahitan piro, Mbak? Jahitan pitu. Aku songo, Mbak. Kapok aku mau ngendok maneh. Eh cepurane, betiting ini akean di, banyak ambek emprit akean di. Hah? Akean di. Lho ngono iku. Kadang-kadang gregetno kok. Lek ana pembangunan masjid, pembangunan TPK, ngono iku gawe pengajian bareng sing dipaksa dikongkon ngendok sing emprit-emprit. Dikongkon urunan sing melarat-melarat ngono iku. Sing soge-soge iki mek bengak bengok banyak majer. Ngak ngak gak metu ndoke, nelek tok. Ropat rapat gak melu urun. Temen sing keplok imprit kabeh. Biasane ngono kok, gawe pengajian ngene iku yo urunane imprit-imprit ngono iku. Hoi. Hoi. Sampan zikir nanti waca wis. Gak ngerti artine ya wis pokoke zikir. Gusti Allah wis ngerti karepmu kok. Ngertimu gak penting, sing penting ngertine Gusti Allah. Ngono lho, pokoke jak zikir melu. NU gak istighosah melu. Ono yasinan tahlilan manakipan melu. Wis ngono ae, gak ngerti artine. Gak apa-apa. Kok sampean sing mimpin lho kadang-kadang gak ngerti artine. Ya sepurane tak buka rahasiane. Kadang-kadang ya oleh gayae tok gobek-gobek ngene. Ya Hafidhu ya Nasiru ya Wakilu ya Allah. Ya Hafidhu ya Nasiru ya Wakilu ya Allah. Artine napa Bu? Mbah. Gak apa-apa. Ayo, timbangane ngerti artine gak kelem zikir. Ngono. Tahlilan, wis melu wae tahlilan yo kalimat-kalimat thayyibah. Jarine bid'ah, wong sing ngarani bid'ah iku ngopine kurang adoh, kurang kentel. Eleke lu nandi wong tahlilan sing diwaca? Takon ana apa? Tahlilan isine apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iku maca Quran. Oleh tagak maca Quran. Angsal napa mboten? Angsal. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Maca tasbih. Angsal napa mboten? Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Maca istighfar. Angsal napa mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Maca selawat. Angsal napa mboten? Angsal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maca tahlil zikir. Angsal napa mboten? Lah iya maca Quran angsal, maca tasbih angsal, maca istighfar angsal, maca selawat angsal. Digabung dadi siji jenenge tahlilan kok malah ora angsal. Lu ngono. Lek siji-siji oleh, lek sing lek dadekno siji digabung dadi tahlilan kok malah gak oleh lho. Waras tak gak ngono iku. Maca Quran oleh. Maca Yasin oleh. Jenenge diganti yasinan malah gak oleh. Tahlilan niku halala yuhallilu, tahlilan niku la ilaha illallah. Iku tahlil. Nah, terus digawe budaya, digawe tradisi jenenge tahlilan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Iku surat Yasin diwaca terus gawe budaya jenenge yasinan. Yasin oleh, yasinan gak oleh. Tahlil oleh, tahlilan gak oleh. Iku padha karo katok oleh, katokan gak oleh. Gak dunung aku nang wong-wong. Nek maca Quran oleh, maca selawat oleh, istighfar oleh, tasbih oleh, digabung dadi tahlilan kok gak oleh. Kan malah enak to. Ana lombok, ana brambang, ana tomat, ana trasek, ana uyah, digabung dadi siji jenenge
tambah enak, ngono lho. Lha nek sing ngarani gak oleh iku sampean nek kepengin sambel, ya aja mangan sambel, ya dhewe-dhewe. Iku Brambang Kremusen. Mari ngono, uyah nang kletak ana. Wis trase iku nang dilatono nang leken dhewe-dhewe ngono. Uyu-uyine yo kalimat-kalimat thayyibah, dolal dalil Nah iku wong mati dikirimi donga untuk tagak la haula wala quwata illa billah. Ngono sik ditakokno. Ya Allah, ketara men nek gak paham. Umpama ndongakno wong mati iku gak totok, gak ana perintah salat mayit, gak ana perintah salat jenazah. Nyolati mayit iku tujuane apa? Ndongakno as-shalah lughatan bima'na du'a. Salat secara bahasa iku artine donga. Lah nyolati mayit iku ndongakno mayit, makane ana Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Iku sing didongakno tasik urip napa sampun mati. Lah iya, umpama gak totok, gak ana perintah salat mayit. Wong betiting kok mati, dadi kedokno lemah, gelondongno diuruki ngono ae. Saman lewat kuburan dikoko nuluk salam, salam nang ahli kubur. Salam iku artine ndongakno. Kaya aku kate ceramah iku mau assalamualaikum. Iki artine apa? Assalamualaikum, muga-muga sampean kabeh selamat. Warahmatullahi, muga-muga sampean kabeh oleh rahmati Allah, oleh kawelasane Allah, oleh kasih sayange Allah. Wa barakatuhu, muga-muga sampean kabeh oleh barokah Allah. Iku ndonga. Lah sampean lewat kuburane dikongkon nuluk salam, berarti kon ndongakno ahli kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat. Assalamualaikum daraqomin mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Iku ndongakno ahli kubur. Lho ngono lho. Mangkane mbiyen sahabat takon ning Kanjeng Nabi, lewat kuburan kok dikengken uluk salam, hal hum yasmaun wa hal hum yujibun. Apa mereka mendengar? Apa mereka menjawab? Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am, hum yasmaun wa hum yujibun." Iya, mereka semua mendengar, mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun. Tapi awakmu gak krungu jawabane. Umpama awakmu krungu, loh melayu. Nah coba ibu-ibu mbetete lewat kuburan nang ulo salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Terus metu kabeh jawabi sampean. Waalaikumsalam. Monggo Mbak mampir. Ahli kubur iku nek dikirimi salam, disalami tok lho seneng. Apa maneh didongakno? Ditahlili tambah seneng pol. Disalami tok. Taman lewat kuburan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka suweneng terus jawab ini, marhaba, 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 salaman wahtiroman, selamat datang, matur suwun, sugeng tindak, mugo-mugo sampeyan selamat, mugo-mugo sampeyan mulio. Di ini balas ndongakno. Wong ahli kubur iku iso ndongakno sing sik nang donya, tapi gak iso ndonga gawe awake dhewe. Gak percaya berangkat mrono lah. Kok sawangane kaya gak percaya ngono diomongi. Seweneng tapi sampean lewat kuburan neng gak gelem uluk salam muangkel ahli kubur gregeten terus ngomong ngene wayahkum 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 ciloko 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 asem wong beteting lewat gak gelem ndongakno fantadziru sa'atakum awas kon titenono nyusul mrene kon ngono oh di portal jarene. Mangkane aku iki pokoke lewat kuburan wis mbuh tak sempatno salam. Assalamualaikum. Lewat kuburan assalamualaikum. Bendino bung liwati kuburan, kadang telu papat. Penggaweanku wiritan, wirawiri turut ratan. Kadang sedino ketemu kuburan papat telu. Ya aku anggar lewat assalamualaikum. Tapi ya tak singkat ae aku numpak mobil mlayune bawanter. Wes assalamualaikum ngono. Mana tak lengkapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Jenazah ing ngetutno aku katen jawab ya apa? Ya wis assalamualaikum. Assalamualaikum. Wis ngono ae. Sekulino isan. Aku tau mari ngaji teko Malang. Kate mulih nang Bojonegoro iku lewat Jombang. Dalane rodok gronjalan, pas dalan juklang gledak. Aku turu sih nang mobil. Melek ngaget. Ngintip teko cendelone mobil. Kita ono patok kuburan, ya langsung mergo kulino. Assalamualaikum. Ngono. Lah kok supirku ngomong, "Bah, ngapunten niku wau kuburane Cina." Aku nyoh, ya wis kadung. Mosok kate, "Ya wis wurung gak sida." Ngono. Apa wis kadung?
Wong supirku yang gregetno takon pisan, jawab napa mboten bahasa ngono. Yo jawab rek yo. Hayo. Kowe ulang salah alamat. Kowe ini sing kek ha ngono. Sampeyan gak ngerti artine gak apa-apa, zikir diwaca terus. Maca Quran yo ngono, gak ngerti artine gak apa-apa. Nanti waca ae. Engko susu-susu dingertekno ambek Gusti Allah. Ngono lho. Soale ana wong sing ngene. Aku sajane yo pengen maca Quran tapi gak ngerti artine, gak apa, percuma. Iku wong goblok tapi pinter ngomong. Bergeten aku. Wis wacaan terus mesti oleh barokah Quran. Ngono lho, Bu. Mripatmu iki lho, cek gak mentelengi HP ae. Ayo aku takon, mripate jenengan akean ndi maca Quran karo mentelengi HP? Ya wis meneh nang akhirat njaluk barokah Samsung ngono. Ayo ganti, Bapak, maaf. Kalau tadi ibu yang saya tanya, sekarang Bapak, matamu lebih banyak mana? Ya matamu juga. Lebih bahasa Indonesia kok. Iya matamu itu lebih sopo ngomong coba sing ning panggung wanita gak matamu juga mataku ya iya coba lebih banyak mana kira-kira untuk lah iya maksudnya akean dise gawe maca kitab maca Quran karo genjenggilengi HP ya ngono iku makane coba. Maca Quran wis, maca Quran sak isomu, diwaca. Gak paham ya wis artine, engko dipahamno ambek Gusti Allah. Ngono lho. Embo. Wong aku sering gawe contoh padha karo ngene. Saman iki wong Jawa, urip ndok lingkungane wong Madura. Saman gak iso basa Madura. Terus dijak omong-omongan ambek wong Madura, wis salah gelemo ae. Engko minimal sampean ngerti karepe wong Madura iku. Walaupun sampean gak iso ngomongno, lho bisa maturake. Ken ono ning karep. Ngono. Takokno ta bapak-bapak, ibu-ibu sing wis tau umroh nang Mekah nang Madinah, gak iso bahasa Arab dekne. Engko lek ketemu karo wong Arab omong-omongan dituruti, wis paham kok. Tapi gak iso ngomongno. Gak iso ngomongno, ngomongno malah keliru. Ngenyang kopiah kam kam piro maksudnya kan dijawab ambek bakule 5 rial dene kan ngerti nek 5 rial karepe ngenyang 2 rial rokata ini Syekh rokata ini nek bakule gregeten ayo wa rokata ini fardhu lillahi taala oh baru bakule yo paham kok oh 2 rial karepe tapi gak iso bahasa Arab rokata ini eh, padha karo sampean lho, Bu. Sampean ngono ta lah. Sampean duwe bayi cilik. Ya mesti bayi cilik gedhe iki gedhe. Eh, rungokno ta? Terus bayine sampean iku sampean jak omong-omongan. Sampean paham omongane bayi napa mboten? Ya mboten. Apa-apa. Mega apa-apa jangan ngomong terus. Engkau suwe-suwe sampean faham karepe bayi. Lho nyatane ibu-ibu yo faham kok karepe bayine. Mergo dijak ngomong terus. Anak pinter, anak ganteng. Anak ganteng padahal anake wireng korengen ya. Anak ganteng. Dijak ngomong akhirnya paham karepe bayi. Bayine waya turu ya. Moro-moro nangis. Ambek kerencalan sikile. Bayine yo paham. Ibuke ngerti kok akhire. Pipis iki anake iki. Mangkane nglilir. Sayange pipis. Oh berarti njaluk ganti popok. Paham kok. Saline popok ya angler turune. Nung ngono. Oleh 2 jam ngono. Nangis maneh ambek neblek-neblek dodone. Apa-apa. Wah. Ibune yo paham kok.
ngelak ya sayang ya, ngelak iki. Oh ngerti, berarti njaluk pentil. Ngelak lho, kate sampean tuku dengkul ta. Uwe nanti terogohno. Ya dos diuntir ngono. Wes paham ngono. Engko mari dimiki ya tanek turune kok. Lho, meneh ngono. Merono wangi sampai kerencalan. Gelebak nengen, guyu terusan. Gelebak ngiwo. Ibu e paham, mungkin mesti njaluk adik iki. Ngono model. Aman nang Quran yo gak paham yo wis nanti waca ae. Malah mulane rungokno. Ana wong alim sregep maca Quran bakal alim lesane, alim atine. Ya, ana wong alim kok sregep maca Quran, alim lesane, alim atine. Ya nggih, sepurane ya. Ana wong goblok tapi sregep maca Quran. Ya tetep goblok. Tapi landep atine. Peka ngono lho. Ngono. Nek gobloke pancet. Tapi atine landep. Mulane sama nak ngerti sik, ana wong sakjane gak patek iso ngaji, tapi begitu dhek krungu lek ngrasani iku dosa, prei dhek. Ngrasani sepisan cetet iku. Iku dosae umpama cara dikokon mele. Ya Allah ya Karim, ngrasani sepisan tok lho. Didokno nang gone segara, iwak segara mati kabeh. Saking basine. Umpama cara ngerti. Begitu dekne krungu ngono iku, wis gak wani ngrasani. Padahal dekne gak patek pinter. Ngono. Temri kita sik usum nggih rasane-rasane. Ana wong sugih, slametan nang berkate gepeng yo sik dirasani. Ya wis kok. Ya dimareni to Bu ngono kuwi kok ya. Lah terus ya Allah. Heh, wis kliwat jam 12 bengi berarti wis ganti dino iki wisan. Undanganmu iku lho Rebo tanggal 8. Iki wis mlebu Kamis tanggal 9 iki. Aku ceramahi rong dino lho wisan. Rebo ambek Kamis. Mbok kok kon telung dino ngono ta? Sapa ngomong tokoe telatmu? Aku iku mesti ngowoyo wisan. Gak percaya tak kono sing jemput iku mau lho. Aku mari ceramah teko kono modon, wis gak atik mangan, wis langsung numpak mobil wer berangkat meneh. Ya gak mampir karaoke yo enggak iku mau. Langsung mrene. Gak mangan gak apa modon teko panggung langsung wer mrene. Soale pikirku, wis engko mangan ndok kono engko. Ngono. Tibake yo tutuk kene sik disalahno. Gak urun nyalah-nyalahno. Lho lak ngomong telat-telat ngono ta. Anjene jadwale sampean niku jam kedua, jam terakhir. Oleh pira-pira duduk urusanmu. Ate ngitung oleh papat rek. Apa mana dipengno papat peng. Sama ini kok apa aku ada hitung-hitung bareng. Bisa kaya bendahara. Ngancene gak mikir genteni ya, genteni ya. Ayo, ayo, genteni ono nyo. PN kabeh. Nyo genteni ono, ayo, ayo, ayo. Ayo genteni ono. Pengen dihantemi watu wong sampean. Rumangsane enak ngono ta. Ini ki resikone yo gedhe. Ono ngitung oleh papa trek. Taman gak mikir kesele bareng ngono. Anggitmu. Ngoceh sak jam setengah ping 4 ayo coba. Kadang lebih hampir 2 jam. Soale saiki ono bagi-bagi sarung bareng ngono iku. Iki mesti gara-gara virus Anza Channel. Gara-gara sampean nonton sing sadar diri, sadar rai, sadar posisi iku to.
Akhirnya saiki kapan interview malah rame, malah rame, malah rame ku wabeh. Yo, sampean ku lek tak turuti tak kei sarung tur njaluk sak isine. Ujian kok. Wong betiteng, wong betiteng. Eh, mau bunyai lak wis suwe sih ngajine. Lah iya. Lah iya. Mbah. Eh, sayang, sayang. Dengerin dong. Tadi bunyai kan udah lama ngajinya. Aku kan ya wis suwe le bunyai bukan yai wis suwe. Kan bunyai bukan yai jur. Sopo ngomong larang kono mau? Tak antemi ngono. Ada mbok bedak-bedakno. Ngaji yo ngaji aja. Bedak-bedakno. Ngawur. Ngawur. Kaoleh. Awas ngono. Kaoleh ngono. Lho, lek kepengin murah yo ketua RT-mu kon ceramah. Ayo nang, unggahno rene ketua RT-mu. Kok ngeyel. Murah larang itu tergantung kualitas. Mes, rungono. Eh sembuh aku ngerti ini gak berangkat aku mau. Wong betetenge meksoan modele kok. Yo, 2 jam lagi kadung kenaan ngono yo. Kono nang ngisor, gak mikir sing nang ndukur. Wes, wes rungokno lek ngajak terus. Dremimil le. Eh, saiki tak jangen-angen ngene. Astagfirullahaladzim. Aku tuh berpikirnya es wong Pasuruan paling wis belenger sampai Anwar Zahid. Paling wis bosen sampai Anwar Zahid. Wis bayen. Tak pikir wis bosen sampai aku. Ya Allah. Eses, ayo, ayo saiki angen-angen. Pokoke sampean nglakoni ibadah sak iso, dilakoni nggih. Dilakoni sing temen, sing temen. Engko lek sampean wis gelem ngono, manut engko sampean. Engko suweneng nang Allah, ora sakno ta lah. Engko nek wis seneng nang Allah, manut. Wong seneng iku mesti manut. Wong seneng iku diceluk tok ngono seneng. Ya arek lanang nih, seneng arek wedok. Terus arek wedok nyeluk, "Mas, ngono ki atine jeduk, jeduk." Padahal mek terima, "Mas," ngono. Jeduk, jeduk, jeduk. Diceluk tok nderodok. Oh, sama nek wis seneng nang Allah. Sama adek krungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, cara kene adane dikeploki ngono. Iku lek sampean wis seneng temen nang Allah, jeduk, jeduk, jeduk ngono. Pemane subuh, sik krungu tarhim ngono. Assalatu wassalamu alaik. Tangi, nggih Pak nggih? Apane sing tangi? Ya Imamal Mujahidin. Sing rapet lho apane? Kemulane ngono. Berarti gak patek seneng. Seneng kok diceluk gak moro. Seneng ya, Masya Allah. Terus kok sampean diperhatikan betul sampai Gusti Allah.
diperhatikno betul ampe Gusti Allah. Mergo nurut. Wong nurut itu mesti disayang. Sampeyan duwe anak nang nurut nang wong tuwa. Kowe ta lama sih gak patek pinter. Sama nek suwayang apa diperintah wong tuwa manut, dipenging yo mendok, seneng wong tuwa mergo nurut lho. Ngene apa nggih? Lho, sampeyan duwe anak pinter tapi gak nurut. Yo senengan sih gak patek pinter tapi nurut. Pinter ketok ayo basa nang wong tuwa tapi gak nurut. Nak, dalem ibu. Nah, kayak apik to koyoke. Ibu njaluk tolong yo nak yo. Inggih ibu, wonten dawuh. Saya nang toko diluk, ibu tukokno lombok nak ambek lengo. Nuwun sewu nggih bu, mboten ngirangi raos hormat kula dateng ibu. Mboten berarti kula mboten purun ibu. Gandeng menika kula tasik saya, ibu mawon monggo kula aturi tumbas piyambak. Ayo kudu napuk parut to. Ya tuh anak-anak kita gak patek anu, gak patek pinter tapi nurut. Nah, apa bu? Nang ngoto kok nak ibu tuh kono lombok, gerene duite saut wer berangkat. Ngono, diluk wis teko. Iki bu lomboke ambek cikalan, cikalane pesagi wis dikriki turu tembong. Tapi lak berangkat. Ngono lho. Masih gak patek khusyuk salate, gak patek api tapi berangkat. Allah seneng. Timbangane ngaku khusyuk gak tau salat. Oh, guyu areke. Wis salah. Apan manut, apan nurut suwayang. Bapak-bapak ing ngapunten ya. Bojo masih gak patek ayu rupane, tapi nang nurut, sabar, neriman, Masya Allah. Sayang, kudu ngingoni. Mbok di rambak-rambakno godhong pring ta apa. Ya eling nurute. Masih gak patek ayu lho. Tapi nurut sok peneng, sak duwene lho dikekno. Sawah sak parine kekno. Lho, kandang sak sapine kekno. Ayo to Bu nyaut kok. Garasi sak mobile kekno. Omah sak isine kekno. Kulkas sak isine kekno. Oh, katok sak isine. Wis to pokoke. Saiki coba sepurane. Ayo misale ono wong wedok rupane wayun. Nek gak nurut bantah diplonjoi piro-piro kurang nek wani ambek wong lanang. Ya Allah, gak seneng blas. Gak seneng blas. Tapi lek nurut, Masya Allah, loro titik wong lanang goboh pisan. Sayang, kamu sakit. Enggak kok aku enggak apa-apa. Tapi kamu pucet. Demam ya kamu ya. Ayo ayo ke dokter langsung dijak nang dokter spesialis. Padahal mekmu metok lho sirae. Demam titik ini. Dokter spesialis. Mergo nurut. Ngono. Ya ngene ditontok ban sare gonta ganti ping pira. Gak apa-apa ban sare ganti terus aku gak digatekno kok. Iya kata koncoe. Yang wis talah ban sare ganti yo kesel lancene. Ada yo gak bayaran. Mangkane sama nyawang aku wae ngono jare sayang. Ya iyalah, aku tuh paling gak suka kalau dicuekin. Halo. Halo. Nek nuruti supayang buta kandhani. Pokoke loro titik langsung gowo nang dokter spesialis. Tapi lek gak nurut, mbok lara nemen jiarno ae. Malah enak ngene iki aman, sepi. Yo gak muruki ancene ngono temen. Halo. Hoi. Ngono. Pemane wis ayu nang nurut. Sing paling sorong rupane elek gak nurut. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Pak di pucu wis welek cerewet ngamuan gak neriman gak nurut sisane kubur ae lek kesuwen. Tonton ning pasar sapi. Dijolno pedet cilik-cilik. Karuan enak ramutane. No, setuju, setuju Pak. Krungu kupingmu. Siap-siap meneh ditonton ning pasar sapi sampean. Ya,
Ya Allah, makane Bu sing manut. Wong lanang yo tanggung jawab. Lapo aku mrene mau. Wes. Saiki tak ajak mikir. Nggih, nggih. Saiki tak ajak mikir. Petikan hadis dawuh Kanjeng Nabi. Wa habib man syi'ta fa innaka mufariquh. Ana ya. Meneng. Wes, seneng ana sapa ae sak karepmu. Tapi ngerteni ana awakmu kate pisah. Es seneng anak seneng oh tak arepmu tapi awakmu mesti pisah karo anak sing mbok senengi seneng bojomu seneng ana weh nanti engkok-engkok di weh sak arepmu mbok cepetno lawang ta mbok apakno ngono weh nanti untel-untel seneng ana bojomu sak arepmu tapi awakmu mesti pisah karo bojomu sing mbok senengi weh to seneng donyamu seneng ana apa donyamu kono seneng ana tapi mesti awakmu kate pisah. Uang ini saya kira kumpul loh yang ini, mene pisah. Makanya ono rumus, uang ini aslinya nol. Mari nol terus siji, mari siji terus loro, mari loro terus telu, mari telu terus, enggak apa-apa. Wek, mari telu balik loro mana? Mari loro balik siji mana? Mari siji, dadi nol, aslinya nol. Mari ngono siji, mari ngono dadi loro, mari ngono dadi telu. Mari telu, balik loro meneh. Mari loro balik siji maneh. Mari siji balik nol maneh. Menungso iki asline nol, gak ono, kosong. Terus lahir ning donya rupa bayi, cilik. Ndak gedhe, siji berarti kan. Asale nol, gak ono. Gak ono asale. Terus lahir ning donya rupa bayi, siji. Bayi iki gedhe. Bareng gede, terus kepingin bojo. Akhirnya oleh bojo, dadi loro sampean ambek bojo sampean. Seneng-senenge karo bojo, dulinan terus metu anake. Mbah dulinan apa ngono? Aku ya gak roh dulinan apa ngono. Oh ya dulinan lato-lato. Heeh. Dulinan tak. Oh sik ku. Senenganmu dilinan lato-lato. Ngono iku terus wis salah meneng ngono. Iku asline ya salahku dhewe kok. Akhire metu anake loro dadi telu, sampean bojo karo anak sampean. Anak mbok pira jumlahe hukume ya siji. Anak asale cilik, bareng anak wis gedhe, metu teko omah. Mbok katut bojo, mbok katut penggawean. Lah iya pokoke metu teko omah wis salah. Wih wujuk semangat, katut rondo jadi. Iku berarti rondo hilang yoiko, tersangkane yoiko. Lo anak itu apa nulis gede, metu tu kau mah wes. Ono sing katut bojo, ono sing katut penggawean. Lega ono mesti omah dhewe. Akhirnya balik loro maneh kari sampean, karo bojo sampean bu, gini apa nggih? Nah, terus loro ini ku akhirnya bojomu mati. Loro dadi siji kari sama nija terus gak suwe sampean dhewe mati nol meneh lho lek wis mati lho berarti nek rabi maneh itu hukumnya kan isek loro to isek loro terus sing mbok rabi ku gak mati ngono ta ayo. Ya tetep akhirnya engko tetep kari siji. Mbantah. Lek rabi maneh. Eh bojomu mati dadi siji maneh. Rabi maneh. Berarti loro. Ya wis mari ngono bojomu mati dadi siji maneh. Rabi maneh. Eh wis nyenyek. Sing doyan sapa? Oh rupamu ya mek ngono. Mbantah. Akhirnya tetep kari siji. Ngono lho. Lho nggih mboten? Lho, siji dadi nol.
Lawe nek wis mati ngono iku, sampean karo anak sampean iku kuburane kadang pisah-pisah. Ngono lho maksude. Saiki kumpul meneh pisah. Misale yo, sampean matine nduk beteng kene. Misale telung dinongkas sing ngomong rabi maneh mau lho ketoke telung dinongkas mau. Ayo, nang ngomong saiki. Lah nek rabi maneh, jar. Wes. Lah iya. Mari ngono, sampean mati misale, matine sampean nduk beteng, sampean dikubur nduk beteng kene. Betiteng ya. Betiteng desane? Beteng. Oh, Gonteng. Ya wes. Kuburan sampean nduk Betiteng kene. Terus gak menutup kemungkinan anak sampean iki kuburane gak nduk Betiteng. Misale anak sampean dadi polisi, dinese nduk kene Kalimantan kono. Terus matine nduk kono, dikubur nang kono. Lho. Kok mbek anak. Sampean ambek bojo lho. Suamimu yang sering memetingkringi dirimu. Iku kuburane kadang-kadang pisah. Ngono lho, gayane iya sekata sehidup semati. Ketoke saiki koyo kumpul, nek mati kadang-kadang pisah. Iso uga sampean mati nduk kene dikubur nduk kene, bojo sampean mbok tepak. Weh. Bojomu itu pak nunggu ngisori Bromo kebledusan gunung. Akhirnya bojomu dikubur nunggu Lumajang kono. Oh iya Semeru ya. Ya pinggire Bromo. Gak sih. Wes. Kadang onok sing kuburannya untuk luar pulau. Pisah. Padahal waktu menungso itu pengen kumpul terus sampai keluarga, gini apa nggih? Sampai wong Jawa duwe unen-unen mangan gak mangan sing penting lho ya. Kok iso luwe iki lho, mangan gak mangan sing penting. Ya kadang-kadang ya warek ana mangane. Luwe iku lek gak mangan. Oh anjene oon ngene. Iku ya Allah sanepan saking pingine kumpul terus sing penting kumpul iku karepe ngono karepe sampai ana wong duwe anak pitu digekno omah jejer dempet-dempetan terus mbek wong tuane diomongi enak omah cilik-cilik ya wis nak sing penting kumpul dulur lek ana apa-apa lak enak iso rundingan ambek dulur karepe. Padahal ngono ku cara agama gak apik. Sampeyan yo gawe no omah anak aja dipepet-pepetno. Aja didempet-dempetno. Garai gampang ngono masalah. Wong perintahe ngene, zawiru wala tujawiru. Sambang sinambang, aja pepet-pepetan. Ambek dulur nang omahe dempet-dempetan, iku gampang gegeran. Ambek dulur nang omahe dempet-dempetan, iku gampang gegeran. Sampeyan titeni to. Roto-roto masalah gede sing dihadapi menungso iki duduk karo wong liya tapi karo dulure. Lapo kok ana masalah ambek dulur? Ya mergo pepet-pepetan niku. Ya apa? Wong titik-titik perasaan. Kadang dulur omahe sebelah dehem. Perasaan. Iya, mari oleh arisan, dehem. Mari oleh arisan gak kecer, dehem. Pritil intil-intilmu kon kok. Dulure teko pasar, nutup kulkas nang kebanteren, brak, ngono kuwi iso perasaan. Teko pasar oleh anggur ponakane gak dikeki, yo dulur meleki ngono. Bener nek entute gak oleh metu. Iku bokonge dilas wong iku. Padahal anake dekne apa anakku dhe apa-apa ya tak keki. Lah dekne duwe ngono anakku yo gak dikeki, kok cek mentoloe lho. Mergo pepet-pepetan. Makane bener sing apik iku yo rada adoh nggih nomah. Sambang sinambang. Wong dulur iku lek adoh mambu wangi, lek cidek mambu. Saman ngomong tai kok fasih ngono. Anjene yo dulur iku lek adoh mambu wangi, lek cidek mambu tai, lek adoh ngangeni, lek cidek nyebeli, lek adoh diteleponi, lek cidek dicelatoni. Iku dulur
koyok bal lho bal, dulur koyok bal. Ada digodak sak kene. Dulur koyok bal. Nanti bangane mau tamati mike. Heh, bal, bal kok ada, diuber digodak, bareng cidek diapakno. Saduk dulur yang ngono, lek ada dicideki, bareng cidek disaduki. Bal-bal, bal nang gembes, ya disebul, gak mentolo rek bal gembes, duwe dulur kok gembes. Gak mentolo disebul, tapi bareng wis pelentu. Yang saduk meneh yang ngono iku. Oh, ana maneh wong saking pengin kumpul terus karo keluarga sampai gawe kuburan keluarga. Yo, karepe apik, urip kumpul mati yo. Ayo to sayang jawab kok. Ana to wong gawe kuburan keluarga. Karepe yo, cek ngelumpuk nul. Karepe urip kumpul mati yo kumpul. Saman kok umpama pengen gawe kuburan keluarga yo oleh. Monggo gak apa-apa. Oleh, oleh. Sing penting ning tanahi sampean dhewe. Ojo tanahi tonggo. Tapi umpama sampean nggih kuburan keluarga, paling-paling iso nglumpukno wong pira coba? Paling-paling yo kuburan sampean, kuburane bojo sampean, kuburan anak sampean. Engko tiba putu wis kangelan sampean. Soale putu sampean iku yo putune besan. Engko nek besan sampean nggih kuburan keluarga dhewe. Ayo, terus piye nasibe putumu? Yo apa? Mosok disigar demi kerukunan. Angel wis nglumpukno. Sampean ya Allah. Wong betiting, wong gunting iki pengen kumpul terus karo keluarga, nggih. Alhamdulillah, gak apa-apa. Ya rencanane sampean iki cocok karo programe Gusti Allah. Gusti Allah gak ada program. Aku wis suwe krungu programe Gusti Allah iki. Ya sampean tak omongi, sampean gak ngerti ngono kok. Programe Allah, kula sampean iki ancane kate dikumpulno ambek keluarga. Tapi gak nduk donya. Gak usah ngenteni nang akhirat, ning alam barzah. Dikumpulno. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Orang-orang beriman mempunyai anak keturunan yang baik-baik, beriman akan kami kumpulkan mereka bersama keluarganya. Sing penting padha imane, setelane iman cocok. Allahumma shalli ala Muhammad. Mosok se kuburane sijine nduk ngene Pasuruan, sijine nduk Kalimantan, nduk Sumatera, nduk Sulawesi, nduk Papua, nduk Jakarta, iso kumpul ta? Saged. Sing kumpul niku roh sanes jasad. Menungsa niku asline kan roh, jasad iki mek wadah. Lek sampean nek ngumpulno roh, niku gak kudu mepet. Lek ngumpulno jasad ancene kudu mepet. Lek gak mepet gak iso kumpul. Lek gak mepet gak iso kumpul iku jasad. Tapi nek roh, roh iku gak ana adoh, gak ana parek. Sing penting sambungane cocok, setelane cocok. Parek. Lek setelane gak cocok, aduh. Iku roh. Allahumma shalli ala Muhammad. Takai gambaran cek cetha. Roh padha karo ati. Ati ku gak ana adoh, gak ana parek. Apan setelane cocok, masih jarake fisik adoh dadi parek. Tapi lek setelane gak cocok, masih jarake fisik parek dadi adoh. Makane lek ana omongan ngene, Mbak, sama nambah dulur sama Jakarta itu aduh tak parek mbak, parek bentino teleponan video callan padahal Pasuruan Jakarta itu parek mergo atine cocok. Lainnya sama nambah dulur sama ngarep omah itu ya apa mbak, parek tak aduh mempetok gak tau ngomong itu duduk uang ngarep omah itu aduh mergo setelane ati gak cocok. Enten no ngonton gitu dulure Jakarta itu parek sing dulur ngarep omah aduh. Jakarta kok parek, setelane ati cocok. Ngarepe omah kok adoh, setelane ati gak cocok. Ati roh padha karo HP. Wih. HP masih jarake wado, sijine nduk Pasuruan, sijine nduk Hong Kong. Apa nomere cocok? Siji nduk Pasuruan, siji Bojonegoro. Apa nomere cocok? Ditelepon ngeder-ngeder kok ter ngosek-ngosek ngono. Mergo nomere cocok. Saiki ana HP loro digendeli karet. Set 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 set. Set. Nek nomere gak cocok, ditelepon, ya belas gak ngeder. Paham? Mulane sampean lek pengen nyambungno HP, aja sibuk gendeli. Nomere lo cocokno. Paham?
engko geder-geder ngosek-ngosek sampai golek bojo iki kongkon cocok. Bojo nang cocok yang geder-geder. Emboh diomongne kok. Le. Kumpule kuburan. Wis setengah siji. Iku gak dadi jaminan kumpul ning alam barzah. Sing jaminan niku setelane iman kudu cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampe tak kandhani. Kanjeng Nabi ambek gawa-gawane. Oh iya, mikir ae lho baterene wis kudu gak kuat. Wis mau tamati. No. Kanjeng Nabi ambek garwa-garwane, kuburane ana sing kumpul. Pisah-pisah. Emboh. Ketoke gak paham. Sing penting setelane iman cocok. Mulane iki wong Jawa duwe dalil, petuk iku petal. Petal iku petuk. Petuk iku petal. Petal iku petuk. Oh, petelmu iku. Ora usah tekan petel bareng. Ketemu iku pisah. Pisah iku ketemu. Mbok kaya gak paham. Sampean saiki ketemu karo bojo, ketemu karo anak. Tapi sejatine sampean pisah karo mbah, pisah karo buyut, pisah karo canggah. Nggih napa nggih? Nggih. Oh ngono. Meneh sampean nek wis mati, pisah karo anak sampean, pisah karo dulur, tapi sampean ketemu mbah, ketemu buyut nang kono lho. Makane sampean lek pengen petuk kudu gelem petal. Lek gak gelem petal, gak kira iso petuk. Sampean lek pengen ketemu kudu gelem pisah. Lek gak gelem pisah gak iso ketemu. Hei. Sampean lek pengen ketemu karo duit sampean, sampean lek kepengin ketemu karo donya sampean, kudu gelem pisah. Pisahan duitmu kekno arek yatim, pisahan duitmu kekno masjid, meneh petuk nang gone swarga. Lah nek saiki sampean gak gelem pisah, duit mbok gegem. Mbok petuk terus, gak gelem petal. Meneh ning akhirat pisah sampean. Sing medit-medit ndowing kluke. Halo. Allahumma shalli ala Muhammad. Zaman gawa sarung tak gak tim. Ana sarunge. Kene. Ket mau gawe buntu cangkeme wong-wong lho. Kene. Iya. Sek. Ya ana pira lho kari ana telu. Ya wis gak apa-apa. Oh gak diniati jere wis entek ke sore mau. Gak oleh wis oleh papat. Kari iki tok nggih, ya wis. Ya Allah, sepurane koret-koretan. Ayo iku kudu ireng iku. Ngeyel ket mau. Sarung. Ya, tak paringi. Bojone sampean tinggal nandi? Ngomong anake tilem ndek griya. Lho ngene iki malah bojone dikokon momong. Korban jarene ket mari maghrib. Sampean mari maghrib utuk kene? Nggih. Sing ngongkon sapa? Lha wis ngerti lek jadwale kedua kok. Jam 9 niku sik durung modon, ngene jam kono sih. Daleme pundi? Kula bulu kandang. Bulu kandang lak cidek. Oh berarti wetan kali, kulon kali. Wetan kali, kulon kali. Wes menengo, tengah-tengah wong iki kelelep. Masya Allah ini perjuangan berarti. Ini amanat bojo. Di sini teng mriki asal enggak ada sarung. Ono ae. Saman di sini tapi lah nek misale aku gak nggawa berarti iki sing sampean jaluk. Bojone sampean sinten namine? Muhammad Ridwan. Pak Ridwan.
Ini lho sampean diolone sarung. Oh, malaikat penjaga surga ya pencabut nyawa. Muhammad Ridwan jadi malaikat pencabut nyawa jadi. Oh, grogi ya. Menjaga surga. Mudah-mudahan bisa mengantarmu sampai ke surga. Sampean sing nurut. Tenan. Ya wis, ijin. Lek ijin piye lek ijin bojo? Ngeten. Bebep kula. Gayae bebep. Ya apa? Nyono apa lek ijin nyono apa? Bebep kula wau kajenge ngaos teng Yai Anwar Jahe. Terus sungkem. Cium tangan. Cium tangan. Loh wak jerene kuwi. Gak meyakinkan. Oh, sunah Rasul, mbok niati nyium Hajar Aswad. Oh, nyium aku yo. Oh, jare kajenge nyium jenengan mboten saged, yo mboten angsal. Wis jenengane. Yo wis ngene tak paringi salam ten kene Pak Ridwan. Benjing kula asal terbangan. Blonjo yai. Maksude benjing angsal terbangan niku napa maksude? Maksude napa? Kula tinggal yai benjing terbangan sakjane sakniki pun blonjo ndok, pun blonjo pesen PT. Yo napa yai? Sing terbangan sapa maksude? Kula. Oh, enggak ada rutinan. Dinggoni terbangan. Terus wis blonjo ndok. Nang yai gara-gara ngentosi jenengan kedalon. Ya wis lek ngono terbangane ning jenengan ditunda ae. Ben dinten Kemis yai. Ben dinten Kemis manggone ten omahe sampean. Giliran, sakniki giliran kula angsal. Lah nggih. Curhat. Saya menengo. Saya ngabang tak sing biru. Ya ini ki endoke niku sak niki larang. Lek endoke Pak Ridwan gratis. Saya ngabang tak sing biru. Kali-kali ini lek saged nggih. Kali lirone bensin, kali lirone. Banser gerek no lakban. Ayo, ono sarate. Apal no doa bulan Rojab. Loh, yai. Kulo mboten nate poso Rejab, kulo jujur. Aku gak ngongkon dongane poso Rejab. Doa bulan Rojab. Mboten saged, yai. Mboten saged. Dungo. Badhe kumpul kali bojo mawon. Dungo kumpul bojo jare. Dungone wulan Rejab. Nganyang yai kula dungo kumpul bojo mawon. Alah gak. Lah ala sampean wis belajar wingi bar nonton YouTube. Lho, nggih niku apalan kula dugi yai jaman singen. Allahumma jani bini wa jani bimina syaiton. Gak. Piye dungane yo napa? Allahumma jadi beni wajani bimina syaiton. Salah. Allahumma jadi beni ini berarti ya Allah jauhkan aku. Allahumma jadi beni wajani bimina syaiton. Allahumma jadi beni wajani bimina syaiton. Sing bener Allahumma jadi beni syaiton wajani bis syaitona marozak tanah. Dawa jarene. Salah. Dongane wulan Rejab. Boten saged. Wisnya takai sarung ae. Salam nggone Pak Ridwan. Gak apal donga. Wis, gak apal donga.
Mboten angsal gak apal kok salah e nggih. Salam ten Pak Ridwan, balik. Gak apal kok. Pon, eh wis jam 1, wis jam 1. Yes, sarunge iki cop monggo. Ayo banser ae, banser. Ae banser sing sepuh iki, sing sepuh iki. Heeh jenengan. Eh monggo dan insyaallah nggih. Pun. Eh dan eh gak apa-apa sih nyopot sepatu sih. Terus sing paling enom. Yo enom iki to. Ini, gini bapak. Nggih. Masya Allah. Masya Allah, Pak Edi, mulai tahun pinten? Tahun 59. Tahun 59 sampun dadi banser. Banser. Masya Allah. Mulai tahun 59 sampai saat ini. Pak Edi Soeb, tepuk tangan untuk Pak Edi, tepuk tangan untuk Pak Edi. Subhanallah. Kelahiran 42. Kelahiran 42. Tahun 59 wis dadi banser. Sampai 2023. Pinten tahun niku? Sidak le. Nggih niki tak paringi sarung, Masya Allah. Nggih. Nggih tak paringi kenang-kenangan. Eh Pak Soeb. Sing semangat ikhlas semangat, nggih. Semangat Masya Allah. Top top niki. Insya Allah mlebune swarga dhisik dhewe ngene. Pak Soeb, putrane pinten? Putrane pinten? Tiga. Tiga pun rumah tangga sedaya. Masuk. Berarti saat ini kantun kali ibu e mawon. Ibu e meninggal. Tahun 2015. Jenengan kali sinten? Kiambaan. Ya Allah, masak-masak piyambak. Nggih, masak. Ya masak-masak sendiri. Cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Sing ikhlas ganjarane Masya Allah luar biasa. Pripun, pripun? Alhamdulillah, mugi-mugi diparingi sehat wae. Amin, amin, amin. Terus sing sing banser. Sing ngempali jenengan putune putu kalih mantu. Oh, putu kalih mantu. Kali yoga sing nomor kalih. Nggih, yoga sing nomor kalih. Masya Allah, sing sabar nggih. Masya Allah, Masya Allah. Eh, pun niki gak enek sing paling nom. Iki sing paling nom. Endi? Ya wis gak apa-apa, nggih. Eh, mangke-mangke sekedap. Ini paling enam gini, gini. Iki ini melu, wingi melu neng deltras ya, melu. Nggih. Iki orang buat copot-copot sampai saiki. Kenangan nih ya. Oh kenang-kenangan ya, enggak jimat ini, Masya Allah. Berapa mali, 100 tahun mali ini. Ya, 100 tahun ya, gak totok ya sana. Ya enggak, saiki juga kudu ngenteni 100 tahun rek. Mali ini juga seragam ini, kainnya yang rodok api. Malah keren ya, Pak Presiden kagum sama banser. Banser keren, banser hebat. Ya memang gak tahu resek, justru malah coba menjaga keutuhan negara, berpartisipasi aktif NKRI harga lo ahlu sunnah wal. Oh semangat ya bapak ini Masya Allah, ini melebuni swarga disik ini Masya Allah, Masya Allah. Lho temen, ini sing kiai-kiai katanya melebu swarga sing bukan dalan ya Pak Edi, Pak Soeb ini mana. Nah kaya iki mau, lah aku gak dikawal karo banser-banser. Bok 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 bok, lembut dicetoti rondo-rondo. Modelnya piye yo, ibu-ibu mbak-mbak ki nek nyawang aku gemes ngono model. Mas, matur suwun Mas, sapa iki? Mas Aris, wah oh, semangat ya. Apal Pancasila toh?
Apal. Wih, harus apal Bansor kok enggak apal Pancasila. Hah? Nah, ayo Mars yang kemarin. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah bendera. Bajulah ayo maju serba serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan berang, demi agama ku rela berkorban. Maju ayo terus maju. Singkirkan dia, dia, dia. Kikislah habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Eh, tepuk tangan, wes. Iki men, iya wes menanamkan patriotisme. Wes, sarung. Ya. Kok gobek toh? Ge ngopi. Kok gobek-gobek dikae. Enggak gelem ya wis. Jian tenan. Ge ngopi. Ge ngopi ampe kanca-kancamu. Kurang tegak iki. Kancamu sak kompi ta. Ya sak cukupe ae reknya tak tambahi 50. Wis. Eh opae nyanyi iki mong. Niku rokoke tasik dereng terus. Rumang sama aku kios ta. Tak kai, ya. Engkau enak ay. Menang. Ojo ketok nak rokok yang baik loh. Masih. Engkau nak samun di samu. Di sae. Sae. Cokon rokok cokmu. Di. Pun telas ni dia. Ngawur si akeimu. Ana iki. Wis lho. Ciro lupatmu nem tuwa rusanga 10 11 12 13 14 15. Wis. Wis. Nggih. Wis iki. Sarunge cap. Gol. Oh iya mangga. Kole utipene. Wis waca sing dising gedhi iki ta. Lah ya ya apa unine yo. Kol. Mangga gold kembang. Ora ono kembange niki ae. Lha iki ngisore dhewe iki apa tulisane? Ya tak tambahi. Yo. Nes, suwun, matur suwun. Matur suwun semuanya, matur suwun. Pak Sueb, matur suwun sangat. Matur suwun sahabat-sahabat Banser, matur suwun panitia. Ini lho, tonton tutuk jam 1 iki lho. Iki acara pengajian sak donya, enggak ono tunggale. Ini gara-gara ini wong wedok-wedok ini lho.
Sepurane sing akeh. Wis kabeh muga-muga manfaat barokah. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyyan wa kafa bika nashira. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan bi rahmatin minka wa maghfirati wa ridwan. Ya Hannan ya Mannan ya Rahim ya Rahman ya Daimal Ihsan ya Muhawwilal Ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil ahwal bi haulika wa quwwatika ya Aziz ya Mutaal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya Aziz ya Ghaffar ya Halim ya Sattar ya Rabbul Alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.